Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asrakul badru alaina madama minhul khuburu idma ra'aina qutu ya wajhal suduri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Shallu ala Nabi Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الغر محجل الطاهر كم من فئة قليلة غلبت فئة كثرة بإذن الله والله مع الصابرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد أما بعد Hadrotal muhtaramun wal mukarramun para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya rasanipun para alim para imam masjid imam musalla khususul khusus ngarsanipun Romo Kiai Haji Muhammad Mahfud ngarsanipun Romo Kiai Asnawi lan sedaya para alim, para kiai, tokoh agama, pemuka agama wonten Gelimbang ingkang tansah kula hormati. Pejabat pemerintah setempat yang terhormat, ngersanipun Bapak Kepala Desa Bapak Yulianto Sarjana Ekonomi ingkang tansah kula hormati Bapak serta Ibu. Lan ugi Pak Kadus Pak Tulim. Nggih. Kadus Timur ingkang tansah kula hormati. Para pejabat pemerintah setempat Bapak Lurah saandahanipun ngarsanipun keluarga besar Bapak Bayu Haji Ibu Tanti serta adik saya Dek Kleon Adom Pratama bocah siki jenenge apik-apik iya
ngantek sing nulis jeneng gue nang pemerintah desa ngantek bingung. Jenenge bagus-bagus ora kaya zaman kuna. Jeneng Tulim. Lah ya. Lah nggih Pak Tulim, lah nggih. Pramila Tulim. Ki mungkin lairet anu dina satu tanggal 5. Pak Bau Tulim luar biasa. Lah niki nek cara zaman kuna gampang jenenge bocah. Dinane apa pasarane apa, dinane setu pasarane paing tuwing. Lah iya dinane setul tanggal 5 Pak Tulim milele Pak Bau. Lah siki ya Allah Kleon Aldom Pratama bin Bapak Bayu Haji, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua, berguna untuk nusa bangsa agama. Allahumma lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak, amin. Allahumma kula kadangkala ndonga Pak Bau Tulim kadangkala ndonga, Pak Lura Yulianto kadangkala ndonga, kita semuanya ndonga. Kenang apa dongane ulin, dongane Pak Lura, dongane Pak Bau kadangkala mandan suwe diijabah karo Gusti Allah. Doa kita kok rada suwe dijabah karo Allah. Ada beberapa hal yang perlu dipahami. Kenang apa kita ndonga kadangkala mandan suwe Allah ngijabai. Yang pertama ulin ndonga nggo awake dhewek tok. Nomor loro wis ndonga nggo awake dhewek tok. Nomor loro ulin ndonga dhewekan. Maka rumus kita digelimpang pagi sore siang hari ini apa bu? Sapa baik sing esi kepengin lesan kulan jenengan dirongo kena karo Gusti Allah, dongane didengar karo Allah, dongane diijabah karo Allah, syaratnya adalah aja bosen-bosen dongakna kebagusan maring wong liya. Lan sapa bae sing isih kepengin ditulung karo Gusti Allah, syaratnya adalah aja bosen-bosen nulung kebagusan maring wong liya. Ketika kula badhe wangsul saking dalem kiai. Mbah Kiai, kula badhe wangsul. Ya sing ana ngati-ati, kula badhe balik badan, kula dicekel tangan nejeng. Napa kiai? Ngondingin tek sangoni. Nek tembung sangoni pasti pikiran kita kan paling ora ya cicis duit. Ternyata kulo matur disangoni kiai, ya kulo dengan pedenya pinten kiai. Ora tak sangoni duit lah nopo kiai, tak sangoni sumbere duit. Wah, disangoni sumbere duit. Sapa wonge gelem ngamalaken sholawat niki, insya Allah selama hidupnya urip-uripe dina-dina ora bakal sepi kelawan duit. Dina-dina mesti nyekel duit. Perkara utange pira aja takon. Sing penting bendina nyekel. Lah iya, perkara utange pira aja takon, sing penting dina-dina mesti ora ketang pira ya nyekel duit. Mulane wong kepengin anak ya gawe, kepengin duwe ya golet. Carane siji usaha, loro ndonga. Siji usaha, loro ndonga. Siji ndonga, loro usaha, loro jangan diilang. Ya ndonga, ya usaha, ya usaha, ya ndonga. Ndonga tok ora gelem usaha percuma turu tok. Ya ndonga, ya ndonga. Ya Allah, kula nyun duit rong gepuk tibakang langit. Kur ndonga tok tanpa gerakane langka usahane ora dandi.
ngendi-endi dongane kula, dongane kita karo Nabi Nuh alaihi salam. Sing jenenge nabi donga mesti diijabah, tapi Allah kepada nabi-nabinya perintah kon anak gerakane, perintah kon anak usahane. Mandi endi dongane ulin karo Nabi Nuh, jelas atau pasti mandi dongane Nabi Nuh alaihi salam. Tapi nyatane Nabi Nuh dakwah 800 tahun, pengikute ora genep 80 wong. Hidup adalah perjuangan. Ya donga ya usaha. Wong sing usaha mempeng, dongane mempeng be urung karuan. Aja maning sing ora gelem donga, ora gelem usaha, turu tok. Esuk turu, awan turu, wengi turu, tangi turu, nyekel HP karo nggo status WA, semua akan indah pada waktunya. Prek. Lha wong jam 3 esuk pada maring pasar Sampang oleh rezeki be seprandele. Wong sing banting tulang be seprandele, wong geleme karepe turu karepe esuk, sugih tangi le turu kemiringen. Lah iya, sing jam 3 esuk maring pasar Sampang. Jam 3 esuk gawa janganan, gawa kecipir, gawa godong gendrot, gawa apa be gawa maring pasar Sampang. Upe seprande, sepandre paman karepe turu tok karepe kepengin sugih. Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum, narif seseorang apabila kaum tersebut orang rubah nasib dewek-dewek. Pancen takdir urusane Allah betul, tapi menungsa diwenangake usaha budidaya ngrekadaya. Pramila wong kepengin ana perubahane, siji ndonga loro usaha, siji usaha loro ndonga. Wong ndonga ora gelem usaha percuma omong kosong. Usaha ora gelem ndonga tandane wong sombong. Usaha tok, kerja tok, tapi ora gelem dong, ora gelem salat, ora gelem sembahyang, ora gelem manepung pucing ngarsa dalam Allah, tandane wong sombong, ora butuh Gusti Allah. Luqmanul Hakim ngendika kepada anak-anaknya, "Nak, Dek, kabeh anakku, nggih Bapak. Silahkan kowe salat, silahkan kowe sembahyang selama kowe butuh karo Allah. Umpamane kowe ora salat, kowe ora sembahyang, kowe ora ndonga, ora apa-apa apabila uripmu wis ora butuh karo Gusti Allah. Next pancen uripmu butuh karo Allah, silakan sembahyang, silakan ndonga. Umpamane kula jenengan ora salat pun, ora sembahyang duhur pun, ora sembahyang ngasar pun, Gusti Allah ora liren dadi pangeran. Gusti Allah ora butuh salat kulon jenengan, tapi kulon jenengan sing pada butuh karo Gusti Allah. Mulane siji ikhtiar usaha, loro lantaran donga. Donga diantaranya adalah kita harus punya amalan. Nggo ngapa? Mantepna ati, men fisike kuat, pikirane kuat, batine juga kuat. Diantaranya men gampang rezekine adalah rezeki jangan hanya duit, rezeki rezeki anak soleh, rezeki bojo nglesa, rezeki bojo manut, rezeki ora masang slot bae kan. Rezeki ora pernah warna, rezeki anak pada manut, itu kan rezeki. Akeh wong duwite akeh tapi rezekine sempit. Akeh wong duite pirang-pirang tapi rezekine sempit. Ipi milih pundi? Milih bojone jenengan duite akeh tapi rezekine sempit, apa duite ora akeh tapi rezekine luas? Pasti ibu milih rezekine akeh duite. Iya. Karena pas gue liat ya rezekine akeh duite akeh. Lho kok bisa ana duite akeh rezekine sempit? Iya, sing jenenge sugih manggone nang ati. Sing jenenge kaya manggone nang ati. Duite akeh lah, bandane akeh lah, tapi rezekine sempit. Apa atine sempit? Langkah syukure kurang baik. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Laisal ghina an kasratil 'arad walakin
ghinal ghina, ghina nafs. Yang namanya sugih letaknya bukan pada berapa harta kita, berapa uang kita, berapa banda gulon jenengan, tapi yang namanya sugih manggone nang ati, manggone nang ati, ati sing kepriwe, ati sing gede syukur karo Gusti Allah. Urung apa-apa pe jeruke wis teka. Urung apa-apa anggure wis teka. Lah berke rezeki saking Allah lantarane sing beto niki, lantarane Pak Bayu Waji, lantarane lah mulane sing jenenge rezeki dari Allah, tapi tekane rezeki ana wasilah, ana lantarane, lantaran donga, lantaran usaha. Lah usaha lan donga kula jenengan diimbangi karo amalan memperkuat batin kula jenengan. Apa Bu? Solawat arane solawat duit. Lagu lah pada bangsul niko saking dalam kiai ngondingin tak sangoni nawa kiai sangoni ora sangoni duit tapi sangoni sumbere duit. Enjang-enjang kita karo masak, monggo sarang-sarang kita sedurunge sholat duha kita lagi masak niko jam-jam itu bocar pada mangan sekolah setengah itu ibu masak men masak nggo sarapan bocah, bocah lapang atine, bocah pikirane mantep, diwulang ya manut di kandani ya manut, nang gurune ya manut, nang ngundani ya manut, masakan kita disolawati. Mergane nek jenengan punya anak mandan dablek mbukti kandani kaya ngapa mandan angel anak cara paling jitu ya kuwi donga sing dicampur maring sesuatu sing langsung maring awake bocah apa makanan dan minuman. Mulane salah satu panganan berkah adalah sega berkat. Siji-sijine panganan sing didongani wong akeh sega berkat. Mulane nek ana wong selametan ibune hamil patang bulan pitung bulan utawa jenengi bocah kan selametan gawe kebungan. Nek bisa tampilane sing bagus men bocah tertarik karo panganan sega berkat. Lah bocah rata-rata ora doyan sega berkat mergane apa? Tampilane kurang menarik. Tampilan karena bocah kan izin bilang tampilan beda karo bapak. Oh bapak siapa apa didahar wong kantor sega dicampur nak karo kluban, campur karo jangan cengkol, campur karo gebing, campur karo apa enak baik bapak. Lah bocah mesti ngomong gizi panganan apa apa kayak ayam pan bebek tentunya. Wong anu bocah, bocah kan mesti melihat tampilan luar. Beda karo bapak enak-enak baik. Kalau bocah maka ibu sega berkat kalau saged kalau bisa diparingi tampilan yang indah ben bocah tertarik dengan makanan berberkat. Bocah ndablek angel kandan-kandanane gampang. Apa Bu? Bendalu jenengan aja nganti orang ngirim Fatihah maring anak. Bocah komandan angel aja dela-dela domai aja dela-dela domong bocah kok nakal tok dona sudah dadi maling temenan ibune sing getun. Mulane kula diwarai nek besok kok duwe anak kok bocah mandan angel diatur ya ora apa-apa ngomai ora apa-apa jenenge be bocah pikirannya kaya kebo urung kecaca tapi ngomai dengan cara yang indah, kata-kata yang indah. Maksudnya bagaimana? Misalnya kula nang biungi kula jere nakal umpama. Kula kan jenenge asline ora nakal. Kula kan iya kula kan ngelesa banget kula. Iya. Oh ngelesa manut kon ngapa-ngapa manut bocah kira-kira nakal diomong ora apa-apa bocah nakal moga-moga ngesuk dadi bupati lah moga-moga ngesuk dadi camat ngesuk dadi lurah ngeteni Pak Yuli yang tau dadi sarjana ekonomi dengan kata-kata yang indah. Iya dan niku jangan tibu ngeluarkan kata-kata yang kurang baik karena nek anak kata-kata kurang baik kok diamini karo malaikat kok kelakon ibune sing ketun sing jenenge rugi ketun tiba mburi nek tiba ngarep pendaftaran. Lah yo mulane ketun arane tiba mburi
Naminipun solawat duit. Ya, penenjang ibu masaken solawati, bocah di fatihai, guru kula ngendika, nek ibu kepengin anak-anak soleh setiap malam ketika ibu ngeloni bocah, karo disapu-sapu baduke dikirimi fatihah bar salat bocah-bocah. Jangan te ora kudu bocah-bocah dikirimi fatihah minimal ping 11. Saben bocah saben per anak niku ngirimi fatihah minimal ping 11. Pengin mandan akeh ya selikur paling mantep 40 siji. Kon jenengan ararasen baik ya minimal ping 7. Minimal ping 7. Kula nanti tanglet Mbah, Mbah Kiai, kenang apa sih kadangkala amalan ana watese minimal ping 7. Kula dijawab kaya niki, mergane umure menungsa dawa kaya ngapa mung 7 dina. Tapi kula 20 tahun Mbah Kiai, ya memang umurmu sikir 20 tahun, tapi umure menungsa calone mung 7 dina. Maksudnya pripun? Nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jumat. Dadi umure menungsa paling banter mung 7 dina. Dadi amalan-amalan anak etungane minimal ping 7. Karena umure menungsa paling banter mung 7 dina. Nah, aja nganti ora difatihai. Termasuk cahe pengantin anyar. Ah, pengantin anyar. Usaha ngacung. Dumo mon anyar ngacung kabeh. Ya pengantin anyar, betenge sampean dilus-lus difatihai. Njaluk anak. Njaluk anak karo Gusti. Ya maring bojone dhisik. Ayo Mas, iki kowe yo. Berke karentongan nyuwun karo Gusti Allah. Fatihah setiap saben sirai bocah lus-lus wajakna Fatihah mergane tidak ada anak yang sempurna, tidak ada yang soleh, tidak ada anak yang hebat tanpa doa orang tua, terutama seorang ibu. Allahumma naminipun sholawat duit. Sholawat pirang-pirang, ana sholawat nariyah, ana sholawat tibbil qulub, ana sholawat badar, ana sholawat asghil, tapi induk dari sholawat sallallahu ala Muhammad. Bale ini sallallahu ala Muhammad. Esuk-esuk karo masak men gampang rezekine ibune sholat duha, duha ndongana bapak, bapak tindak kerja teng dalem ibu ngimbangi. Lah niki pentingi suami istri ngerti ilmu, ketika suami tindak kerja, istri teng dalem bakdo masak jam-jam sanga nikah, ibune mundut banyu wudu sembayang duha. Sembayang duha aja mung rong-rong kangatok ki jenenge sembayang amatiran. Sembayang rong-rong kangatok sembayang sunah amatir, amatiran. Ya paling ora ya nem rakaat. Tahajud paling akeh pira 12 rakaat. Lah ni aja mung rong-rong kangatok. Eman, eman. Naminipun sholawat duit. Mun ini bagaimana? Adzan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sallallahu ala Muhammad sallallahu
alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Alhamdulillahi Rabbil. Karena kabeh-kabeh ana lantarane. Rezeki teka dari Allah, bener. Rezeki saking pangeran, betul. Tapi kita anggunin duwe rezeki, duwe apa bae, ana lantarane, ana wasilae, ana sebabe. Dan rezeki ora bakal tiba maring wong sing atine lan pikirane pada panas-panasan. Saya ulangi, rezeki ora bakal tiba maring wong sing atilan pikirane pada panas-panasan. Rezeki tiba maring wong sing pikirane adem, atine adem. Contohnya kepripun Mas Zulin? Iya, contohnya gampangane bae. Kula kang karang rena maring glempang. Mantep banget ya. Kula kang karang rena maring glempang. Kula badhe sowan teng glempang. Wong jenenge wong sowan ya paling ora ya gula teh lah. Ya gula kopi. Wong sebagai ya buah tangan. Mangkat kang karang rena, nggawa kang karang rena maring glempang kepengin sowan, kepengin dolan, kepengin merdaya, mertamu kula saking griya nggawa ya kopi ngarang-ngarah. Pira gula kopi, gula teh karo panganan apa? Ya karo udut rong buntel. Kula sowan mriki, kula sowan glempang.
kula kang omah wis nggawa panganan, nggawa gula teh, nggawa udut rong buntel, kula ora sidat dodok lawang. Mergane apa? Jebule ketika kula mendodok lawang, ternyata nang jero omah lagi ana wong loro paduan suara. Pada padu. Ketika kula ngerti jero omah lagi pada padu, lubung becik kula ora sidat merdayo mbong nganti ana tembung kebogu pak ngambah alang-alang. Orang ngerti apa-apa tapi kenang melu perkarane, mending kula moh ora sita dodok lawang. Akhirnya karena kula ora sita dodok lawang, sing duwe omah ora sita nambah gula kopi karo udut rong buntel. Rezeki dari Allah betul, tapi rezekine sing duwe omah lantaran tangane kula, lantaran kula sing gawa gula teh simbole rezeki. Dan memang betul rezeki ora bakal tiba maring wong sing atine lan pikirane pada panas-panasan, pada bae karo penyakit. Penyakit kuwe saking Allah bener ya. Lungane krana Allah betul betul, tapi tekane penyakit ana lantarane. Lantarane apa Mas Ulin? Siji, lantaran omonge dewek. Nomor loro, lantaran perilakune dewek. Penyakit dari Allah Mas? Iya. Lungane krana Allah betul, tapi penyakit teka, penyakit lunga ana sebabe, ana lantarane. Apa? Lantaran omonge dewek. Nomor loro, lantaran perilakune dewek. Lapana penyakit gara-gara omong Mas? Anak contohnya keberi be, contohnya kayak gini. Wonten tiang tenggene kula napa perdayoh mertamu tenggene kula Mas Ulin, ya kula nyuwun banyu. Tak jawab ya, apa nang omah duwe banyu? Ya wonten, maksudnya sing didongani. Lah kenang apa? Kula niki mriyang. Mriyang mlayune gali kula ya teng dokter. Sampun Mas, ora tanggung-tanggung dokter nanti separani. Wis maring dokter, sampun. Wis suntik ping 70 Mas, ora mari-mari. Wis suntik apa bae? Suntik kabeh bangsane, Pak. Suntik ora mari-mari. Lah kepripun nggih Mas ikhtiar? Perkara jamin urusane Allah, perkara bener urusane Allah. Saya orang Jawa, ikhtiare cara Jawa. Mulane kula ngaji nang dindi kula wingi September awal ngaji teng Sulawesi, tetep kula nganggo blangkon, ora nganggo helm. Kula ngaji tetep blangkon. Karepe apa Mas? Jenengan ngaji karo blangkon. Men wong Jawa ora ilang jawane. Lah pas sing siki wong Jawa ilang jawane. Iya, nek kula saged ngarani wong siki wong Jawa siki wis ilang jawane. Sebabe buktine ana buktine apa? Buktine wong Jawa ilang jawane nganti truku lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Ini bukti wong Jawa ilang Jawa ning nganti ana lagu wong waline Jawa, ratune Jawa kok diarani ngombe dawet. Kula netang leti, apa masalah Mas Zulin? Joko Tingkir ngombe dawet apa masalah? Masalahnya udu dawet teh. Ya malah dadi seneng wong tadi pada kenal dawet, dawet Banjar. Dawet ayu dawet teh Banjar negara segeranya selegi. Apa iya? Dawet ayu dawet te Banjarnegara. Masalahnya udu nang dawet te. Ngombe dawet yang ngono, ngombe teh ya ora masalah, kopi ora pas, panganan minuman halal. Masalahnya bukan di situ Mas. Masalahnya bukan dawetnya. Masalahnya adalah ketika nama tokoh Nusantara disandingkan dengan lagu dolanan. Niku kan lagu dolanan, lagu hiburan. Bocah-bocah pada apal Joko Tingkir ngombe. Aja dipikir merek namu mat layak jalan-jalan goreng gedang kondangan siki pirang ya. Kecuali kalau nama tokoh Nusantara, siapapun itu, nama tokoh Nusantara memang seorang raja, seorang wali. Lagune ana dhewek, wong lagu kan ana dhewek lagune. Joko Tingkir wali Jawa, murid Enjeng Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara.
yo dadi wali, yo dadi rojo, yo dadi wali, yo dadi rojo. Nasibi bocah-bocah cokok tinggi rombe dawet. Masalahnya udu nang dawet teh, dawet minuman halal, udu bukan di situ masalahnya. Leteng pun dimasulin masalahnya. Masalahnya adalah ketika nama tokoh Nusantara wali yo rojo disandingkan dengan lagu dolanan. Misale seorang nama tokoh Glempang Pak Yulianto ngombe dawet, salah apa ora? Ora salah, nak ndine sing salah? Pak Yulianto ya remen dawet, minum, suka minum dawet, apa masalahnya? Utuh masalahnya bukan Pak Yulantonya, bukan dawetnya. Itu kan kata-kata ya wajar, tidak ada unsur penghinaan, bukan di situ masalahnya. Masalah dadi masalah ketika apa? Ketika nama Pak Yulianto disandingkan dengan dawet, dijadikan lagu go tembangan bocah-bocah. Go tembangan bocah-bocah. Dawete ora salah, Pak Yulianto mboten salah, tidak ada masalah. Yang salah adalah ketika nama toko Glempang dijadikan lagu, lagu dolanan, kemudian go dolanan bocah-bocah. Pak Yulianto tindak teng kantor, teng balai desa, bocah-bocah mangan sekolah, bocah-bocah rugutukan mangan sekolah, ngerti weruh Pak Yulianto ngasto motor-motoran, bocah-bocah pada ngorong-ngorong, Pak Yulianto ngombe dawet. Sopan, kenapa nama tokoh dijadikan lagu, kecuali Pak Yulianto dijadikan lagu boleh, asal lagu-lagu yang mengedukasi. Pak Yulianto lurah Glempang, piyayine sregep kondangan. Lah ya, seneng sedekah mring sapa bae, termasuk maring kiyaine. Lah ya, ndak masalah kalau nama Pak Yulianto disandingkan dengan kata-kata yang indah, dengan kata-kata yang baik. Lho niki bocah-bocah Pak Yulianto ngombe dawet, akeh barang gawe marai. Iya. Ora kondangan, iya mangkat kondangan langka sing digawa, ra mangkat kondangan isin ketemu, iya ra kondangan dirasani. Nah niki, jadi saya matur kaya niki, men wong Jawa ora ilang Jawa, Jawa nih. Bukti salah satu sekarang hari ini kita ilang Jawa nih adalah nganti ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Lah sallu ala Muhammad. Penyakit ana lantarane wonten tiyang, Mas, kula nyuwun banyu, kula nyuwun disuwuk, disuwuk ngene. Kula nyuwun disuwuk njaluk banyu men penyakit kula mari, urusane Allah, perkara sembuh, perkara jamin bener urusane Allah. Saya orang Jawa ikhtiar. Ikhtiare cara Jawa. Oh, jebule penyakit ana petungane nggih, Mbah. Ana petungane. Dinane tekane apa? Jane asline ya mriyange kawit kapan. Ning ora kelingan bocahe. Ya wis, dinane tekane ngene apa? Pasaran ana 5 dinane 7. Dilala dinane apa, pasarane apa, saya etung tek tek tek. Dilala niki kersane Allah, dilala biidznillah tibane tiba sabdo. Apa ge Mas tiba sabdo? Berarti penyakit sing tekane gara-gara omong, lungane juga gara-gara omonge dhewek. Ana satu penyakit sing marine satu obate. Apa Bu? Mung jaluk ngapura maring sapa sing tahu dilarani. Mung gue tok. Ana satu penyakit sing sembuh mari hanya dengan lantaran jaluk ngapura. Disuntik urung karuan mari, diparingi obat urung karuan mari, diparingi botrek urung karuan mari, tapi ketika gelem jaluk ngapura bisa jadi dadi lantaran marine. Ya memang ana penyakit sing mari gara-gara omong. Bagaimana berarti? Berarti penyakit teka gara-gara omong, marine gara-gara mung jaluk ngapura maring sapa sing dilarani. Wong Jawa lucu tapi nyatane mari. Lucu Bu, tapi nyatane mari. Contoh. Ana wong kenang mimisen. Mimisen
Begitu wong Jawa kecekel pengapesane penyakite dadi marine. Sederhana simpel tapi dadi marine mimisen. Mimisen mbok disumpel karo mendroan urung tentu mandeg. Mbok disumpel karo tahu berontak urung tentu getihe mandeg tapi piyai glempang ngerti kecekel pengapesane. Apa pengapesane mimisen, Bu? Soro. Soro digulung-gulung. Bleng. Apa maning suruh abang kowe tokcer suruh abang gambar Soekarno Hatta suruh abang gambar Soekarno Hatta wis mari kowe pokoke iya aneh anak ibu-ibu menyusui anak ibu-ibu nyusoni kaya diperhatiin kaya ngurung pada tuwe anak ya nek kowe besok nyusoni anak ibu-ibu lagi nyusoni susune banyune banter rep nopo produksine akeh tapi bayine ora pati doyan banyu susune mengalir deras produksine akeh tapi bayine ora pati doyan kue jere bu bidan itu namanya surplus produksine akeh tapi sing iya tapi sing ora pati doyan bayine ora pati doyan kue nang awak banyu susune numpuk-numpuk kue jere bu bidan yang kan urung tau nyusoni jere dan kue awake lara kabeh awake merengkel kabeh awake pegel kabeh mergane banyu susune surplus produksine akeh tapi sing ngenyot ora pati doyan sing mimi ora pati doyan bayine ora pati doyan wong Jawa ngerti pengepesan penyakit kue apa pengepesane lucu tapi nyatane mari awake ibune sing lara kon diusap-usap karo katok kolore sing lanang lucu tapi nyatane mah mari ana wong ketibanan duren dar ketibanan duren kesenggol ketibanan duren awak niku sikile niku mlempuh abuh gede banget disuntik urung karuan kempes puskesmas gawe urung karuan kempes digawe maring dokter urung karuan kempes apa maning maring toko bangunan urung karuan kempes marine lucu apa marine endi duren sing nibani goleti dibuka daging durene dulit lelet-leletaken dusap-usap maring sing gun keti banan ketone lucu tapi nyatane dadi mari marine oh anyang-anyangen sing di anyang-anyangen apane sing dijiret apane nah beda tapi wong nyatane dadi mari marine lho niki hebate wong Jawa lho coba nih wong Jawa penyakit gara-gara lesan marine gara-gara perkara lesan jadi wong Jawa lucu nomor loro penyakit perilakune dewek contohnya nopo mas contoh wong Jawa kuna ngelarang tuputu aja mangan nang jero kamar ibu nih ditakuni karo anak-anak jawabnya nopo nang apa sih ibu nang apa ora kena mangan nang jero kamar ibu nih jawabnya si jidok ora ilok ora ilok dan jenengan ditanya sama saya tak jawab dan detail siji kenang apa wong tua gemian ngelarang mangan nang jero kamar nomor siji melanggar etika sebabnya apa setiap tempat fungsinya masing-masing lah kamar gunanya itu enggak mangan lah kamar gue ngapa ya lah wong kamar takut gue ngapa yang gue ya yang gue turu gue iya yang gue turu gue mati lampu lah iya iji melanggar etika nomor dua wong nek kebiasaan apa-apa kamar kebiasaan lunggi kebiasaan apa-apa kamar apa-apa kamar apa-apa kamar berarti tandane wong pelit tandane wong khawatir dijaluki sing meru nomor telu sing paling penting nek wong senengen apa-apa karena kebiasaan bukan karena sakit kebiasaan apa-apa kamar apa-apa kamar kue nek meriang marine suwe nek meriang marine suwe termasuk sing marakna meriang marine suwe bu kita perhatikan termasuk sing marai meriang marine suwe perilaku ini dewek diantaranya adalah ibu nggodok banyu karo apa ceret apa panci ibu nggodok banyu cara ngguna ya karo ceret ketika cerete ana banyu ne umup
sing setengah ditorakan teng tremos. Lah kan isine setengah nang dhuwur kompor, nang dhuwur tunggu apa-apa. Lah genene mati, kompore mati, akhirnya kan selajuwe adem sing nang ceret. Lah ibune kepengin banyu panas maning, nek saged aja sing nang ceret dipanasi maning. Aja digodhog maning. Kuwe marahi duwe penyakit anget terus. Dua penyakit anget terus ora mari mari penyakit dari Allah iya tapi tekane penyakit ana lantarane apa lantarane perilakune dewek sing nomor telu kesenengan nandur lombok nang ngarep umah kue marahi keluargane panas marai reang iya kengko Bali pada dipeduli maning ya kengko Bali pada dipeduli bapake gotak terus dipeduli jare kake ulen marah-marahi kulo matur nang ngarep umah kulo matur nang ngarep umah perkara nang iringan yang ngono nang buritan yo ora apa-apa kulo matur nang ngarep umah sebabe apa Mas Ulin nang ngarep umah kue marahi ngarep umah ngumak ngarep umah kan simbole mabak rezeki lho ngarep umah simbole mabak rezeki lombok kue sipate panas nek nang ngarep umah marahi keluargane apa-apa reang orang nambah BLT reang orang nambah raskin reang arisan ora dundang reang apa-apa dadi apa-apa sing sepele digedhe-gedhek gedhek nah perkara nang pinggiran jam pinggiran buri-buri ora masalah tapi nek nang ngarep umah cara orang Jawa poh kurang bagus nek nandur lombok nang ngarep umah ya engko khawatir bali-bali pada meduli wit lombok bali-bali pada meduli wit lombok kula cuma menganjurkan ditandur ya ora apa-apa wong sikil lagi lombok larang mboten lho lah kuwe malah lagi larang-larang ya saja ora dudu ora apa-apa lah iya ora bedul ora apa ora apa-apa tapi ngene iku sing penting ya keluargane adem ayem Allahumma lah iya dadi semuanya ana lantarane tekane penyakit ya ana lantarane tekane rezeki ya ana lantarane alhamdulillah lah lah niki Pak Bayu Waji Ibu Tati kepada Dek Kleon Adam Pratama adalah mempersiapkan Allah mempersiapkan Nabi Adam alaihi salam sebagaimana wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah pemimpin nang muka bumi pemimpin nang Indonesia pemimpin nang Gelempang pemimpin nang Maos jelas orang-orang yang berilmu ilmu orang jamin sukses iya sekolah orang jamin sukses iya kuliah orang jamin sukses iya tapi setidaknya cara berpikirnya berbeda ya betul memang sekolah orang jamin sukses orang nyatanya anak wong lulus harus jadi ngerjap memperkerjakan sarjana ya pirang-pirang iya sampang pirang-pirang contohnya orang patia pinter tapi jadi juragan-juragan besar iya pirang-pirang iya memang sekolah tidak menjamin sukses sekolah orang jamin sukses tapi setidaknya dengan sekolah kan sahabat dari pirang-pirang cara berpikirnya berbeda dengan orang-orang yang jauh dari bangku sekolah setidaknya mindsetnya cara berpikirnya berbeda lah niki sukses urusannya Allah karo menungsane bagaimana usahanya iya sukses sekolah orang jamin sukses ya betul tapi setidaknya wong sekolah duwe ilmu cara berpikirnya berperilakunya berbeda di tengah-tengah masyarakat jadi pendidikan menentukan apapun ada di dalam masyarakat lah niki man arada dunya fa'alaihi bil ilmi man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi faman arada huma fa'alaihi bil ilmi sapa wonge kepengin mulia nang dunya jelas nganggo ilmu man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi kepengin mulia nang akhirat jelas nganggo ilmu faman arada huma kepengin mulia loro-lorone jelas nganggo ilmu
lesan saya, tangan saya dengan tangan dokter pada tangan. Tangan nek ulin ya ana balunge. Ana dagingnya ora ketang sepira. Sementing kan ana lah ya. Iya, ana otote, ana kulite, tukuli rambut sama. Tangan saya, tangan Pak Lurah, Bu Lurah dengan tangan saya sama. Secara fisiknya tangan saya sama, tangan dokter sama. Secara fisik, sing bedakna apa? Siji tok. Tangan kue ana ilmune apa ora. Mulane perkara kesehatan ibu lebih gugu tangane dokter ketimbang tangane ulin. Ibu, Pak Dokter, apa? Gulat bade sowan mereka yang ene, ibu ne sowan teng dokter. Anak apa buar ngapa? Ya berobat wara pora tuku semen. Dokter untuk semen. Bade berobat nang apa? Greges nang apa sih? Wingi udan-udanan. Oh. Didatang kan kali Pak Dokter. Nama siapa Bu? Nama saya Pak Dokter. Iya, sing lawas apa sing anyar? Sing lapan loro, ana loro Pak. Sing lawas bodol. Lah sing anyar urung dadi. Sapa jenenge? Watijem. Oh, jenenge Watijem. Umure pira Bu? Umure gula 30 tahun. Temenan apa? Punjul 35. Kenang apa? Greges. Oke, monggo ibune rebahan, kayak nang kur napa? Nang ruang periksa perban ngadrang-ngadrang iki. Monggo Pak Dokter kulo diperiksa. Ya, monggo. Pak Dokter nganggo kae apa sing di nang kuping? Headset apa itu? Stetoskop. Iya, Mbak ya? Stetoskop. Dokter nganu stetoskop. Ngapunten Bu, ngapunten kulo periksa detak jantunge. Monggo. Iya, Pak pasrah ibune. Monggo. Nyuk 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 dokter nyuk-nyuk dada bayaran. Pun Bu niki sehat, disuntik nama boten suntik Pak Dokter. Oke, ibune kemurep. Langsung anu bokong. Punten Ibu nggih niki dibuka-buka sithik. Ya nak anak jos saya gue. Oh ya nyuntikan anak jos ya, jos ya. Anu suntikan nyul jos. Ya. Dokter ngunyuk-ngunyuk bokong, bayaran. Jelek ulin ngunyuk-ngunyuk bokong. Jenjore digebuki wong sedesa. Sebabe apa? Tangane dokter anang ilmune, tangane ulin ora nanang ilmune. Pada tangan kena ngapa beda hasilnya? Ya bedane mung siji, ana ilmune apa ora. Pada lesan bedane mung siji, ana ilmune apa ora. Lesan saya, lesan Pak Lurah beda. Bedane pundi? Pak Lurah lesane anang ilmune. Pak Lurah perintah apa maring masyarakat dikuku masyarakat gelempang. Karena jadi seorang lurah tur ono ngilmune, bedanya cuma itu ono le ilmune apa ora. Romo Kiai Haji Muammar ZA keliling jagat gumirat keliling dunia sangune mung siji ilmu, ilmu lesan Quran diapalaken, tajwide mantep, nadanya indah luar biasa. Qul alladzii ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyan wa la nashira. Keliling jagat gumirat gara-gara apa? Sangu siji tok ilmu, ngilmu kenang gonggulung jagat. Ngilmu kenang gonggulung jagat. Umah maring anak ora diwarisi ora apa-apa. Wong tuwa ora marisi sawah lemah ora apa-apa, tapi wajib marisi perkara ilmu. Mergane apa? Bocah ora sangoni sawah ora apa-apa, tapi nek sangoni ilmu nyatane sawah kena digolet gara-gara anane. Lemah kena digolet dituku gara-gara anane. Umah makro megerong kena digawe barokai anane. Ilmu, ilmu kena gonggulung jagat. Bisa segalane butuh ilmu. Sing lagi viral sabak enang istana negara. Oke ini nih bapal. Iya. Sinten mbah? Farel. Iya. Iya.
Dundang Pak Joko Widodo, laksamana muda, jenderal-jenderal pada joget-joget santai, baru upacara rampung, dari menopo rohani dengan cara nada-nada yang indah. Mergane apa? Dundang marinta negara, mergane lezana nang ilmune. Wong kong ini ko dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Tak oya-oya aku ora mampu, mungsa kuatku mencintaimu. Harap engkau mengerti, di hati ini hanya ada Pak Yulianto. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya nang ilmune apa baik nek tangan lesan mripat semuanya diparingi ilmu sing jenenge jagat sing jenenge banda mengikuti barokai anane ilmu dalang Pak Sugino Sisucarito almarhum, Pak Alip Suwarjono Sugian almarhum, wong pada gandrung karo suarane sebabe ya nang ilmune. Nyuara wayang, perwayang-perwayang ya nang ilmune. Wah, suara gede keprewicarane anang ilmune. Suara dhuwur keprewicarane anang ilmune. Suara galak keprewicarane anang ilmune. Sing kira-kira saged nyukma ana ilmune. Berkudara bergenggeng gede dhuwur, gagah pasuryane bangir irunge persis irung kula. Anang ilmune nggih Mbah, tanglet kali Mbah. Suara wayang berkudara wilah telu wilah gangsal. Iyo Broto Sino, iyo Gajah Sino, iyo Jagal Wilowo, iyo Pudut Ujogiri. Suara berkudara wilah tiga gede, telu gede. Anang ilmune. Dadi suara wayang ora sembarangan, men ora blero yo manut karo nada, nada wilahan gamelan. Telu gede, lima gede, enam. Lirsat badaning suntumiling mangolade puspita endakang warning non sengkar waran singgi nada gemelan onong ilmune. Lho coba dolanan kendang onong ilmune, suara wayang onong ilmune, wayang galak onong ilmune. Kulo kan aslinya merasa galak, kulo kan lemah lembut bocah. Lah iya wayang onong sing galak bala dewa galak dalam lemur gelem kudu suara galak bala dewa perungal nadada ora isa kalem oleh yo bawor bangsane bala dewa ketemu bawor iyo jagat dewa yo bandoro yo jagat pramudito bawor lah darah gula bala dewa kepripun darah bala dewa gelem bali orang buten mawon gula ngeriki mawon lah mengurung dewe tangi gula kabeh-kabeh ana ngil muni dolanan urgen sound system semuanya ana ilmu nih ki nembe nang dunya semuane butuh ilmu man aradat dunya fa alaihi bil ilmi ngerti yo sifat nada yang indah ono nada ono gamelan ketika dijadikan satu jadi sebuah aransemen yang indah kita monggo ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta
kumelaring bumi langit. Supaya menang sakal lemah soko katunggul buruk katonya satemah dolali ilmu analoro de keleon. Yang pertama adalah ilmu dirosah, nomor dua ilmu wirosah. Apa bedanya mas? Kalau ilmu dirosah, kita punya ilmu lantaran golet santri teng pondok, santri teng TPG. Kita ngerti niki ngaji bareng, kulon dari ngaji, jenengan dari ngaji, kulon mboten mulang, cuma kulon niki nyekel mik lagi ngandani awake kula dewek lan jenengan derek midhangetaken. Kula mboten mulang, mboten wani, wong ana bocah kok mulang wong tua mboten wantun, nguyai kok nguyai segara mboten wani. Maka kula konsep hari ini adalah kula lagi ngandani awake dhewek cuma dilalan jenengan derek midhangetaken. Ginapa nggih? Ilmu siji ilmu dirosah, loro ilmu wirosah. Wirosah apa mas? Wirosah kuwi artine warisan. Jadi wong bisa nedo ilmu lantaran warisan pada pekoro banda. Wong tua sugih, anaknya orang golet orang apa-apa, wong anak harta warisan. Beda kali kulo, golet pengin duwe ya kudu golet, kepengin anak ya kudu gawe, kudu gelem rekasa wong men mulya lantaran rekasa. Beda kan wong sing bocah-bocah lahirnya kadung wong tuane sugih ora kerja ora apa-apa, wong anak harta kang wong tua warisan. Ilmu ya kaya kue, ilmu anak juga ilmu warisan, tapi ora kabeh wong, hanya beberapa orang sing dikehendaki karo Gusti Allah. Contoh mas, ilmu wirasah, contoh aja nggo pengiran-iren, ini hanya milik Allah kepada manusia yang dikehendaki. Contoh gemien ana wong wadon mati sing adusi pada wong wadon, biasa wong lesan-lesan wong wadon lambe-lambe, berarti ana lambe lanang ya Bu ya. Lah iya wong lambe wadon berarti ana lambe lanang. Ana wong wadon mati, biasa lisane wong wadon kan kadang ala sok ngomong ora diri, cemplung-cemplung dan cemplang-cemplung kaya bae mik nyung liwat. Apa napa sing mau ni? Ya Allah ke bocor lemu-lemu. Ana wae sing diomong. Nah, ana wae sing dikandak-kandak. Ya Allah, jan ucap kok kaya ora dimpani nang wong duane apa za. Ala iya, biasa ana wong wadon mati sing lah ya sing adusi ya pada wong wadon. Ketika dimandikan jasad wanita tersebut, ngapunten, ketika ngambah bagian pertelon terminal, mana terminal ya? Lah ya ketika terminal ya pak? Ya wis ya. Ketika lagi ngambah bagian terminal, kami kicari bapak ya. Terminal, kue lesane wong wadon sing adusi, kue cemplang-cemplung orang nganggu aturan dengan sendirinya orang terpikir karo ngucap bayi kia lagi ngadusi biasa wong lah, daripada ngapain jari mending ya domong ya kue lagi wong wadon ini cerita wong wak ngintep cerita luar negeri itu nang kene.
Kiye wong wadon lagi ngadusi wong mati wong wadon tersebut lagi diadusi kepenak ngadusi. Lah ketika lagi ngambah bagian pertelon terminal mau, kue wong wadone sing ngadusi karo ngucap kaya kiye, kejane wis nggo wis nggo zina ping pira ya. Kersane Gusti Allah Bu, kersane Gusti Allah, tangane sing adusi ora bisa lepas nempel-pel nang bagian pertelon mau. Bukti betoti yang ngampak ora bisa lepas dari pertelon wong wadon tersebut mayit tersebut. Kersane Gusti Allah, wis mati bese dituduh difitnah. Iya nek bener. Iya nek bener, iya nek ora bener, betapa kejinya tuduhan zina. Umpamane bener pe tetep nuduh, kenapa? Ora ana buktine. Umpamane bener tetep mene nuduh, kenapa? Tidak ada bukti, tidak ada saksi. Jenengan mari pengadilan orang gawa bukti jelas ditolak. Orang gawa saksi loro minimal loro jelas ditolak. Apa maning zina minimal saksine papat. Nuduh zina kudu ana saksi minimal saksine papat. Enggak bisa memberikan saksi sidas murna adalah tetap nuduh karena tidak ada bukti, tidak ada saksi. Hati-hati. Lah, barang kaya niku wong mati. Kersane Allah tangane nempel mengpertelon. Kersane Allah nempel. Kiai-kiai pada kumpul. Pripun iki kiai? Kiai kudu bisa memberikan solusi. Ada beberapa kiai. Kiai yang pertama memberikan usul. Kaike bae, kowe priwe kowe? Ora iso lepas tangane. Ora iso kiai. Oke, kaike bae. Kaike bae, apike kaike bae. Kowe kan cara nyong sing salah sing urip. Sebab lah sing urip sing nuduh. Oh ya. Kaike bae. Tangane ora iso lepas, mboten saged kiai. Sing salah sing urip. Iya. Kaike bae. Apike nggo nebus kesalahane sing urip sing ngalahi. Caranya bagaimana? Tangane ketok. Dadi ana wong mati dipendem gawa ketrokan. Iya. Ana wong mati dipendem gawa ketrokan tangan. Kiai yang satu ora terima, mboten saged kiai, ndak boleh. Wong wis mati kok gawa hak yang bukan haknya, ndak bisa. Itu kan bukan haknya si mayit, ndak bisa. Lah terus cara jenengan pripun kiai? Nek cara nyong, ege bae mending. Kowe kan sing mayit kan wis ora duwe kepentingan nang alam dunia, beda karo sing urip. Momong bocah kerja, sing membutuhkan tangannya. Ya bener. Kayak baik karena sing mati wis ora duwe kepentingan, bagusnya adalah sing ngalai mayite. Caranya bagaimana? Ya kue terminalnya diketok. Dadi ana wong mlaku-mlaku nang glempang gawa ketrokan. Iya. Gondol. Ana wong mlaku-mlaku nang tangang giling gawa ketrokan sesu. Watu. Lah, ora rampung-rampung Pak Lurah, mboten rampung-rampung kiai satu. Ora bisa. Satunya lagi ya ora bisa maning kiai. Masa ana wong mlaku-mlaku gawa ketrokan kaya gue. Ora bisa. Akhire ribut ora ana rampung-rampunge datang kepada gurune Imam Syafi'i yang namanya Imam Malik. Imam Malik sing mendirikan mazhab Maliki. Gurunipun Imam kulun jenengan Imam Syafi'i. Kita kan penganutnya Ahlussunnah wal Jamaah di Indonesia rata-rata penganutnya mazhab Syafi'i. Lah gurunipun Imam Syafi'i, naminipun Imam Malik. Mazhabipun Maliki. Imam Malik diparingi aturan pelaporan. Ya Imam, niki wonten kasus kaya niki critakna kaya mau tok. Oh, pripun cara jenengan kiai? Imam Malik napa naminipun ilmul wirasah. Temunggul sedhela ndingkluk sejenak nyuwun langsung karo Allah. Ya Allah, pripun carane? Allah memberikan wangsulan, Allah memberikan jawaban. Apa jawabannya? Gusti Allah urung arep memberi pangapura kepada yang hidup tersebut apabila sing urip nuduh zina urung jaluk ngapura maring mayite. Wong sing wis mati kita duwe salah pe kudu njaluk ngapura apa maning sing esi pada urip nang alam dunya. Allah urung awe pangapura nek menungsa sakloron duwe perkara urung saling maaf memaafkan. Wong sing maring mayit pe kon njaluk ngapura maring mayite aja mending kita semuanya pada urip nang alam dunya. Allah urung arep awe pangapura kalau kamu belum njaluk ngapura karo mayite. Lah carane pripun ya Imam? Caranya adalah sing nuduh
zina kudu gelem awake dicambuk disabet 80 kali sebagai simbol minta maafnya yang hidup kepada si mayit. Coba ini namanya ilmul wirasah. Satu lagi contoh ilmul wirasah. Ini urusannya Allah kepada beberapa orang yang dikehendaki karo Allah. Wonten ulama, nah kalau tadi kan sudah cerita ratusan tahun. Ini yang baru kemarin belum lama, zamannya belum lama, masih ulama modern. Wonten kiai ulama besar namanipun Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Namanipun Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Beliau Syekh Mutawalli menghadiri perkumpulan kiai Nusantara, Inovas internasional, orang terima Indonesia internasional. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi menghadiri konferensi ulama dunia. Lah kue ana seorang profesor tapi piyai ini adigang adigung adiguna pede sugih ngandelakan sugihe pede pinter ngandelakan ngilmune memandang orang lain orang duwe ilmu dheweke sing duwe ilmu. Akhirnya profesor ngomong kaya iki, kiai sekolah badhe matur sapa bae sing urung ngerti ilmu takone karo aku. Penyakit sing angel tambane adalah siji sombong, loro ngeyel. Sombong dinasehati mangsa gelemah, ngeyel dinasehati mangsa gelemah. Kulidain wadawain, saben penyakit anak tambane tapi anak penyakit sing angel tambane penyakit ngeyel. Ngeyel tambane apa sih cicok di eyeli. Iya ngeyel tambane de, padahal wong sombong, wong sombong dikandani mangsa gelemah. Wong sugi sombong dikandani ki kudune iki ngerti apa bocah wingi, malah semakin gedhe ndase. Wong sombong tambane adalah disombongi. Mulane ana kalimat nyombongi wong sombong hukume sedekah. Sing jenenge ngrasani dosa apa dosa? Dosa. Tapi ana satu dosa ngrasani tapi ora ditulis dadi dosa. Apa kuwi ngrasani wong pelit? Mboten bak ora dosa. Dadi kira-kira jenengan duwe tangga pelit dirasani ora apa-apa. Mergane ana ngrasani kuwi dosa, iya. Ngrasani wong sembayang dosa, ngrasani kene dosa, ngrasani lurai dosa. Bener, tapi ana dosa ngrasani, tapi ning dilakoni ora dadi dosa, malah dadi bagus. Ngono apa niku? Dosa napa? Ngrasani wong pelit. Mulane saking alane pelit, saking eleke pelit. Lah iya tanggane kencoten kelaparan, ya Allah kaya wonge pelit temen dah. Ora apa-apa. Wong jangan hal itu bisa menyadarkan orang tersebut. Lho kaya delingna lantaran dirasani apa kupingmu kandel temen dirasani kaya koro ora sadar sa sadar. Mulane ana dosa. Ngrasani dosa dosa, tapi ana dosa ngrasani sing ora ditulis dadi dosa. Apa itu? Dosa ngrasani. Ngrasani siapa? Wong pelit, saking eleke pelit, saking ora baguse medit, saking alane penyakit pelit ngantek dirasani be ora ditulis dadi dosa. Betitil bakhil kayu pil kudanil. Lah iya. Iya, aja maning zakat wong sedekah babar, blas ku dirasani ora apa-apa, malah nggo menyadarkan orang tersebut. Padahal wong sombong. Sombong ora oli, tapi ana sombong sing oli, maka dadine sedekah apa? Nyombongi wong sombong. Ngeyel ora kena tapi ana ngeyel sing apik, ngeyeli wong ngeyel. Mergane dengan itu tambane hanya itu cara menyadarkan hanya dengan itu. Lho niki semuanya ana ilmune. Kula cerita-cerita ilmu, bukan ngajari sombong oli, maksudnya kula cerita ilmu. Lah niki wonten profesor tadi wis ngene takon apa tak semauri ngene-ngene lah Syekh Mutawalli ngandani mboten purun ngandani kaya berarti kan saking pintere ngantek ngandani wong saking apingan mboten ndak mau ngandani di depan orang banyak ngandani tapi dengan cara halus takon profesor nopo kiai aku wis ngaji mang puluh-puluh tahun tapi aku urung ketemu satu ilmu. Ilmu apa? Monggo mbok menawi takon. Ya profesor, nggih. Gemien Kanjeng Nabi kapundhut wafat, ya. Dimandikan jasadnya? Heeh. Saya mau tanya, apa?
sekarang air bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi lungane mari ngendi? Umpamane ilang-ilange mari ngendi? Disimpen nang sapa turnang ngendi? Kula takon. Kula ngaji wis suwe urung ketemu jawabane. Oh, profesor melu mumet. Bingung pada-pada bingung akhirnya ya kiai kula nyuwun waktu beberapa hari monggo untuk cari kitab cari referensinya monggo pulang ke rumah golek tinang rak siji rak loro rak telu sedina pak urung ketemu jawabane besoknya lagi rong dina urung ketemu jawabane telung dina urung ketemu jawabane akhirnya keselen profesore nang dhuwur kitabe keturun akhirnya ngimpi kersane Gusti Allah ngimpi kapethuk karo Kanjeng Nabi. Ibu bapak nek jenengan ngimpi kapethuk Kanjeng Nabi itu benar-benar Kanjeng Nabi mergane di dalam mimpi pun setan ora mampu menjelma wajah Kanjeng Nabi ora bisa menjelma wajah Kanjeng Nabi nek jenengan ngimpi kok ngimpi petuk Kanjeng Nabi insyaallah alhamdulillah itu benar-benar Kanjeng Nabi karena setan pintar kayang apa mencala putra cala putri kayang apa ndak mampu tidak diperkenankan Allah untuk menyerupai wajah Kanjeng Nabi lah ketemu karo Kanjeng Nabi di dalam mimpinya Kanjeng Nabi dalam hal ini mboten piyambekan dua bersama satu orang di belakang Kanjeng Nabi gawa lentera cara sikin apa ya Pak Petromak nopo nggih lampu sing ditenteng niku nggih napa ting leres ya ayo Petromak cara ting niku cara bapak lentera lampu sing ditenteng niku bersama orang dua niki Kanjeng Nabi belakangnya sing gawa napa ting lha niku bunga profesor yang ketemu Kanjeng Nabi sing selama ini jawabane urung ketemu ya Rasul alhamdulillah aku lo ketemu jenengan ono apa fulan aku lo badai tanya apa dulu jenengan dimandikan jasadnya ya dimandikan jasadnya betul saya bertanya monggo dimanakah air bekas memandikan jasad jenengan sekarang oh nek kaya gue takonnya jaga ruangku kali sinten ya Rasul karo iki mburiku singgawa lentera singgawa petromak singgawa nawa ting niku wau lambu ting bu apa terserah jenengan lah ya niku singgawa lentera takono karo iki nggih siap ya bulan tertakon niki jawabannya apa oke karena saya sudah diizini oleh Kanjeng Nabi saya menjawab monggo bulan banyu bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi nggih kue tiba maring lemah terus rembes maring segara iya campur banyu segara iya terus diangkat oleh serengengit di pondok kenteng awan lama-lama campur karo banyu segara dadine banyu udan awan-awane mendung akhirnya tiba banyu udan ndibae bumi manapun lemah ndibae sing ketibanan bekas memandikan air memandikan jasad Kanjeng Nabi rejaning jaman besok tukuli masjid tukuli musola dogole masjid dogole musola wis ditulis karo Allah cuma tukule masjid nang glempang ana lantarane lantaran siapa lantaran donatur lantaran siapa lantaran tukang bangunan lantaran siapa lantaran masyarakat glempang tapi semuanya wis ditulis saking kersane Gusti Allah oh ngeten niku iya kuwe tibane nang kono besok air campur dengan banyu dan tiba nang alam mukmangko bumi di bae bumi manapun sing ketibanan banyune jasate Kanjeng Nabi airnya dulu besok rejaning jaman rukule masjid kelawan musala ngatan iya tangi profesore alhamdulillah seneng banget alhamdulillah wong boleh jawaban telung dina ketemu bareng ketemu kan senenge luar biasa kowe kan ngungkuli nambah BLT lah ngungkuli nambah BLT seneng banget ya Allah wis ketemu matur karo Syekh Mutawali ya Syekh nyong wis ketemu apa jawabannya kayak gini ya kepriwe jereng Kanjeng Nabi kue banyu ini tiba maring lemah rembes maring segara diangkat nang serengenge nang awan lambuk kaya detine mendung tiba ini udan tiba yang ketibanan udan lemah kue besok tukuli masjid tukuli musola Syekh Mutawali ngendika berarti kue goroh pripun
pripun sih? Sing ngendika utu tet napa sanes Kanjeng Nabi. Lah sapa? Wong sing gawa lentera. Bingung profesor. Lah dene jenengan ngerti wong niki teng ngimpi. Iya, aku ngerti. Saking pundi wong sing gawa lentera iku aku. Singgawa ting, singgawa petromak, singgawa lentera, gue aku Syekh Mutawali Asy'rawi. Ini namanya ilmul wirosah. Ora kabeh-kabeh wong duwe, lah kita derajatnya adalah hanya sebatas ilmu dirosah. Dek, ilmumu mantep, tapi aja nganti ilang kalimat siji. Tawadu, menghormati. Tawadu niku napa masulin rendah diri boten. Tawadu bukan rendah diri. Rendah diri kan berarti lah nyong bisa apa, nyong tayang apa. Jangan. Kita harus punya andil untuk memajukan gelempang dengan ilmu kita, dengan ilmu ekonomi kita, dengan ilmu agama kita, memberikan anak-anak kita ilmu. Harus wajib ora ketang sepira, kita harus punya andil untuk ikut memajukan gelempang. Jangan sampai ndak tampil, kudu tampil. Lah tawadhu niku napa? Ilmune apik iya. Indonesia tidak kekurangan orang pintar. Saben tahun Indonesia meluluskan banyak sekali wisudawan-wisudawati. Mbok jenengan ngumpulaken setahun, ngumpulaken wong sejuta wisudawan-wisudawati sing gelar S apa baik? S1, S2, magister, S2, doktor, ngono penemuan, Pro. Profesor, lah iya. Pirang-pirang sarjana, S-hum, M-hum, tekan almarhum di burung KB. Itu luar biasa. Hebat. Indonesia tidak kekurangan orang pintar, tapi bisa jadi Indonesia kekurangan orang jujur. Wong bener. Golet wong pinter saking gampange. Sekolahan siki ditutupna kabeh siki. Mbok sing basic agama ya ana, sing basic umum ya pirang-pirang. Ora kurang sekolahan ora siki zaman siki sekolahan pirang-pirang. AKB pisan. Indonesia tidak kekurangan orang pintar, tapi bisa jadi Indonesia kekurangan orang jujur. Mulane dari itu Mbah Gus Dur mengingatkan Kang Aran Soleh bagus atine krana mapan sari ngilmune maknane bocah glempang ya bener ya pinter ya pinter ya bener. Allahumma kalimat tawadhu maksudnya bagaimana? Jangan sampai mata kita memandang rendah orang lain. Pakailah kacamata tawadhu. Maksudnya bagaimana Mas? Ketika kita memakai kacamata tawadhu, saya pribadi kacamata tawadhu kita pakai. Ketika saya melihat Pak Yulianto, kacamata mengatakan Pak Yulianto lebih hebat daripada saya. Pak Yulianto lebih baik daripada saya. Sebab saya 22 tahun. Pak Yulianto berapa, Pak? 48. Temenan, Pak? 48 tahun. Setengah ya, Pak. Setengah lebih. Mulai ya. 48 tahun. Otomatis Pak Yulianto. Kenapa saya mengatakan Pak Yulianto tetap bagus daripada saya, tetap hebat daripada saya? Nopo kacamata tawantu. Pak Yulianto umurnya lebih banyak daripada saya, otomatis rekasa nang gelempang lebih suwe ketimbang kulo, ngibata nang gelempang lebih kathah ketimbang kulo. Kulo urung anak apa-apa nih wong nembe urip 22 tahun. Melihat yang lebih tua daripada kita, siapa pun itu yang lebih tua daripada kita, Mbah ya sedayani pun semuanya, kita harus punya kacamata tawantu. Melihat yang lebih tua, kita harus menghormati. Usianya lebih banyak daripada kita, otomatis le berjuang, le ibadah, le rekasa nang alam dunia lebih suwe daripada kulo. Lah kepada anak-anak bagaimana Mas Ulin? Anak-anak tetap pakai kacamata tawantu, kacamata kasih sayang. Melihat anak-anak yang lebih usianya muda daripada kita, kita harus tumbuh rasa kasih sayang. Kamu usianya baru 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, saya 22 tahun. Walaupun bagaimanapun usiamu lebih muda daripada saya, otomatis leh kowe ngelakoni kebodohan belum sebanyak aku, ngelakoni kesalahan urung seakeh aku, ngelakoni kemaksiatan belum sebanyak saya, ngelakoni kegoblokan urung sebanyak saya.
Bung nembe umur 10 apa maning sing dosane urung ditulis, urung akil balik, urung mukallaf, urung mumayyiz, dosane urung ditulis karo Gusti Allah. Mulane nek cara ilmu Jawa kuna kan anak, misalnya ibu ngimpi kok dinai kursi nang wong sing wis ora anak, kan jare munine disamper, kowe kon ditambaraken karo apa? Karo sedekahan. Lah sekali lagi sing jenenge sedekah adalah penyelamat. Sedekah daul bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal lunga. Allahumma barokah sedekah. Sedekah maring sapa? Maring wong sing urung duwe dosa. Lah sapa urung duwe dosa? Bocah cilik sing urung ditulis dosane karo Gusti Allah. Coba niki alon-alon kita ngaji Jawa lan agama. Saya ditanya Mas Zulin, apa ilmu Jawa kena dinggo donga Jawa? Kulo tempo hari kadang-kala nek ana sesuatu perkara ya pakai donga cara Jawa. Karepe kulo men wong Jawa ora ilang jawane. Donga sing paling tua bismillah. Saking mandine bismillah bisa tok nabrak umah remuk umahe. Kuwi nembe bisetok. Nembe apa? Nembe bisetok nabrak umah umah rem, remuk kuwi nembe bisetok kuwe. Nembe bisetok nabrak umah umah remuk kuwi saking hebate. Ngarepe kula di kula matur karo kene kula. Kyai, napa donga Jawa saged diagem? Ya bisa. Tapi depan belakang ana patok enang, patok nopo kyai? Patok ngarep bismillah, patok mburi saking kersane Gusti Allah. Ini dalam rangka nggo nyelametna imane wong Jawa. Nyelametaken imane wong Jawa. Misal ana bocah putu maring kaki, tresnane put kaki maring putu luwih gedhe ketimbang wong tua maring anak. Kadangkala wong tua maring anak gelem nyabet, tapi kaki nini maring putu nyenggol be ora wani. Sebab mergane anak duwe ke wong loro, putu duwe ke wong. Gini monggo. Nah ketika anak kaki dijaluki donga karo putu, "Mbah, kula jeng mangkat maring Jakarta." "Arep ngapa?" "Badhe kerja ngode." "Ya yes, ngana muga-muga nang Jakarta langka apa-apa." "Mangkat maring Jakarta lo seminggu Bali." "Lo seminggu Bali." "Kakine ya gotak dening Bali, nang kana langka apa-apa." Mulane kata-kata adalah omong kata-kata adalah doa mulane jong. Yo. "Mbah, kula nyuwun dongane." "Ya." Ini jagong, krok, cekel sirai, bun-bunani bocah, ceng. Bismillahirrahmanirrahim. Aja nganti ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Dari cara Jawa tinggo ora apa-apa. Cara ilmu Jawa. Hunggo, hunggo, trihunggo. Ono giling soko kiblat papat. Tumpakane lembu putih, semetine penjalin tingal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi, wewe gombel gendruwo kunti tuyul nini towok kaki towok, aja nyerowok maring putuku sing ono tengere iduku putih, coh, coh. Oh, ing deluk. Hongo hongo tri hongo. Ono giling saka kiblat papat. Tumpakane lembu putih. Semuanya tak seretna gampang. Cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati bajul barasa saksi, bebe gombel gendruwo kunti tunin lawa kaki trowok, aja nyorok marang putuku sing ono tengre iduku putih. So kibune kure kelingan cowek dong. Kelingane mung cocok ya. Lah iya. Cok. Ya muga-muga putu wis ngana mangkat. Muga-muga selire munang dalan kepanggih ka petruko kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi srana raharjo lulus slamet laku jantramu slamet-slamet slak saking kersane Gusti. Sallallahu ala Muhammad. Dadi ini dipakai ndak masalah, coba depan karo mburi kudu ana patoke. Patok ngarep bismillahirrahmanirrahim, patok mburi saking kersane Allah, depan kita sandarkan Allah, belakang semuanya kita sandarkan kelawan Gusti Allah. La yakhruju minad dunya illa bil iman, aja pada wani mati ninggal dunya, ninggal ngelempang illa kecuali mati kulun jenengan sing gawa iman Islam bakal husnul khatimah. Allahumma
Muga-muga barokah. Allahumma siji diajarkan kali Pak Bayu Haji, gede syukure anak-anak luar biasa. Nomor dua mencetak anak soleh kelawan soleha. Sarane yandonga ya usaha yandonga. Anak-anak ibu jangan sampai orang dikirimi Fatihah. Bocah kepengin mulia sukses hebat, tiga perkara wong tua maring anak. Siji bocah dibiayani, sekolah butuh ragat, mondok butuh ragat, ngaji butuh ragat, sekolah biaya. Nomor loro diopeni panganane empat sehat lima sempurna. Bocah makanane tambahan sing bergizi. Esuk-esuk ngombe susu, esuk-esuk mangan gandul. Dadi bocah penesuk gandulan. Iya. Susu selarang-larang, sasetan susune, gandule unang arpan pirang-pirang, suruh saya sing angel-angel lah ya. Iya, sing penting empat sehat, lima sempurna, bergizi kecukupan, menunjang kecerdasan, otak gandul elan, utuh gandulan susu, gandul elan susu. Ayo gue, nomor lorok adalah di openi, akhlake terutama, mergane guru, tuntutannya akeh, bocah kudu bisa kiye, bocah kudu bisa kae. Maka secara akhlak ada dua perkara yang paling penting. Satu adalah lingkungan keluarga, dua lingkungan pergaulan. Ini menentukan karakter bocah. Karena saya juga kuliah di jurusan bimbingan konseling, jadi memahami bab perkara niki. Nomor tiga, yang paling penting ibu, bocah diprihatini, bocah dikirimi Fatihah saben salate. Fatihah ping pengin mandan mantep ya ping batang bolu sih siji pasaben bocah dikirimi Fatihah ya muga-muga anakku sing soleh sing pinter termasuk bojo cerewet Pak bisa. Iya lho bi barokatil Fatihah mantep luar biasa. Bapak kira-kira duwe bojo mantan cerewet ora masalah, lagi tidur bebarengan cekel lambene cong muga-muga sing lesa Al-Fatihah. Kira-kira si cerewet wacakna Yasin. Kira-kira cerewet wacakna Yasin. Iya luar biasa. Ya hidup adalah penuh, memang betul hidup adalah masalah dan masalah. Kalau kita pengen enak ya nakan nang suarga Allahumma, tapi di gelembang hidup adalah masalah dan masalah. Yang ngono bapak dilalah wis apa-apa nih anak kecukupan anak apa kurangane kulo anak apa kurangane jenengan anak apa semuanya KPKP ono kekurangane dilalah bapak-bapak sing duwe bojo ayu nglesa ya Allah ayu manis ya Allah gingsu luntune pipine gemoy Allah jan dilalah galak yang ngungkuli malaikat Jabania. Dilalah duwe bojo nglesa pira-pira matur nuwun dilalah yana bae kurangane apa ireng yang ngungkuli kubluk dilalah. Nah iya dilalah iya ireng yang ngungkuli kubluk ana bae dilalah sing urung nemu jodoh takoni kapan bojo kapan bojo kapan bojo giliran wis bojo ana maning takonane kapan duwe anak. Ya ya iya sing urung bojo kapan bojo kapan bojo kapan bojo ya bare wis de bojo ditakoni maning wis denak apa urung wis denak siji teneng siji dok maning lah teneng loro dok telu lah teneng telu dok papat lah orang ana rampung rampung. Inilah kehidupan manusia, intinya adalah masalah masalah dan masalah. Tapi dengan masalah itu insyaallah kita hadapi dengan bijak, dengan seksama, dengan doa dan sholat kulun jenengan gede sabare insyaallah masalah jadi berkah untuk kita semuanya. Allahumma Pak Lurah nggih ngoten Pak Lurah ana we masalah nggih panggih urung masalah keluarga untuk urung masalah desa ana intinya semuanya masalah dihadapi dengan hati yang dingin, pikiran yang dingin insyaallah jadi berkah. Sing penting jare Kanjeng Nabi dengan sholat dan sabar. Sholat kulon jenengan mantep walane sing jenenge sholat. Kenangan terbesar Nabi adalah kenangan batuk ngambah sujud ngambah bumi ne Gusti Allah. Mulane apapun keadaan kita hari ini kita harus mantep, kita adalah orang yang paling kaya. Kok bisa apapun keadaan kita hari ini kita punya nikmat terbesar bisa sujud nang bumi ne Gusti Allah, di mana nikmat ini tidak akan pernah diberikan pada orang yang sekarang sudah berada di alam kubur. Ibu nek maring kuburan asline mayite padang gembor-gembor asline, cuma menjenengan ora krungu wong irung anapa kupengnya kesempel corona.
ya kesumpel apa orang nanti orang kurungu kayak main nang kuburan pada gembor-gembor pada kepengen cicit dok ya Allah kula kepengen urip ngonek nyong urip sholat tetek tandani ngonek nyong urip sawetak dol nggak sodako nggak zakat malaikatnya semaur ola bita mulane iki mulane kita bersyukur apapun keadaan kita hari ini apapun masalah kita hari ini kita kudu yakin kita adalah orang yang paling kaya punya harta yang tidak ada tandingan harganya wujude nikmat nyawa nikmat sujud nang bumine Allah di mana nikmat tersebut tidak akan pernah lagi diberikan pada mereka yang sekarang sudah berada di alam kubur alhamdulillah mulane luar biasa dielengaken kali pak Bayu Haji yang pertama adalah asyukru ala nikmat senang syukur nikmate Gusti Allah nomor dua mencetak masa depan gelimpang masa depan anak-anak yang soleh dan solehah nomor tiga kepengin hebat gelimpang caranya adalah aja gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah secara sumber daya alam masih unggul gelimpang gelimpang ora mawi nandur wis nang piring ora mawi nandur wis nang piring ora mawi gawe ora mawi nandur pak lurah wis nang tampah inilah hibate glem glembang makanan apapun ada minuman ada tumbuhan ada beda dengan Mekah Medina sana gersang watu-watuan angel apa-apa dukule angel nandur kurma biayane kathah luar biasa tapi kenapa Mekah Medina digawe sugih daripada kita kita kalah sugih daripada mereka jawabannya cuma satu apa kita ambil rahasianya rahasianya lebih sugih daripada kita apa Mekah Medina biaya Mekah Medina ora gampang nyepelekan panggilane Gus Allah begitu ono adzan Allahu akbar Allahu akbar langsung tutup toko tutup lawang nyanglong sajadah mangkat jamaah luar biasa persis masyarakat gelimpang iya begitu anak adzan Mbah Kiai adzan ayyalah ibune langsung dandan ayu tutup toko tutup lawang tutup warung langsung nyekel remote nonton lah iya sedela karo ngenteni bapak kenjot banyu wudu wis yo bang mangkat pak ayo luar biasa glem glempeng insyaallah kok kita ora gampang nyepelane panggilan Allah oh dengan hebatnya dengan mudahnya glempang digawe makmur karo Allah Allahumma ya Rabbal godong gedang cecel pinggire wargong gelimpang berkah rezekine godong gedang nang pinggir sumur gelimpang mesti tambah makmur iya moga-moga berkah donga ta paringi ijazah saking Nabi Khidir lantaran Mbah Dalhar Watu Congol bismillahirrahmanirrahim monggo Allahumma katra kitri saya stumbah Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri nomor dua Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubat-ubat mugo-mugo pinaringan selamat niki mboten ngarang niki saking Nabi Khidir lantaran Mbah Dalhar Watu Congol wali ne Gusti disiirakan saged Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet bisa ngliwet Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan selamat Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan Thank you.
ngarep Allahumma katra kitri suke sapi suke pari suke pare Allahumma katra kitri suke bebek Allahumma katra kitri suke bebek. Misalnya jenengan bapak kok bar subuh urung ana wedang acan urung ana jenengan nyindir ibune ora apa-apa lantaran lagu napa masulin Allahumma katra kitri ora ana udut ora ana kopi ora ana kopi ibune aja kalah jawabnya kayak gini Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di lah ya toko tomat nang Kalimantan tetap semangat kejar masa depan kejar masa depan Lombok rawit pedes temenan ngelet duit kanggo lamaran. Suka Jepang tinggo nambani di sawang-sawang kota bangangeni kota bangangeni toko dawet nanging sar uwit siraemu metora duit ya jane ya ora kena tembangan kaya kue jane ora sirae mumet kakean apa bu? Ya, sekesok cara Jawa, cara Banyumasan iya jangan terongake lugute timbang nyolong sukan jaluke sukan jaluke jangan kelewek ake terasi cempulek ayu nimini iya mbaknya tersiku malu ya, luar biasa cerai mbak makasih luar biasa masya Allah mungkin mbaknya pinaringono rezeki kata barokah paringono sehat walafiat bisa ngomong anak putu nganting benjang swargane Allah Allahumma donga sabu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin donga aja sembarangan niki donga mantep Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sapa wonge gelem maca donga niki donga mustajabah donga diwacakna niki maring umah insyaallah umah ing gedhe ni diwacakna maring warung-warung ing gedhe ni diwacakna maring toko insyaallah toko ning gedhe ni diwacakna maring bojo-bojone iya gedeni sabare sayang gedeni sabare gedeni atine Allahumma muga-muga barokah bi barokatil Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran Romo Kiai Mas untuk memberikan mik kepada Mbah Kiai untuk mimpin doa. Inji, monggo katuran Mbah Kiai untuk mimpin doa. Kulo sumangga akan. Semoga Mbah Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa qul rasul ajma'in hadiyya wa fi ngamahu fa yukafi umazidah wa bayan baghili jalali wa jika wa adin sabbar Allahumma inna nas'aluka salamatan fit dinina wa afiatan fil jasadina wa jatan fil anglimina wa barkan fil yaqina wa tawbatan bil matina wa rahmatan min dal matina wa maghfiratan ba'dal matina
Allahumma hafin ngalena fi sakratil mautina wa najata minan nar fa'afang dalika Allahumma rin haqq wa haqq farizuqna tibang pan patila patila wajikna tilaba Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa nangatuka wa nangalanga hatika wa abdika mustadadu angdal syarima suratu wa bu'laka gengat jangalaya wa bubidha milayah hurudunuba ila anda Allahumma salli wa sallim wa barikan si Muhammad fatikin mu'lik wal khatim ini masabak wa nasri khaki bil khak wal ghatira suratukal mustaqim sallallahu alim wa alihi wa sikabi khaku khadirah mitin tali adim Allahumma rabbana latujih kulubana badi hadaitana wa bladam latung rahmah inna kandal wa Allahumma inna sal Allahumma inna rito qabal jana wa na'udhika misakotika benar Rabbana tina fi dunia khasana wa fil akhirti khasana wa qina azab benar wa qina azab benar wa qina azab benar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katurun Romo Kiai sedayane pendapat kula pangapunten muga-muga berkah kita sedaya. Allahumma kula pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.